Sutrisno Budaya Muhammad Sutrisno Agus Sutrisno iki semara ya kok sone sone apa iki lah iya iki jane iki Yayan kuwi duwe son dhewe lho jadi iki ngene Yayan nah tenane lho nek lu sesuk popo go ngalor ya ora bayar kudune. Sone wae video syutingnya ya jos. Lemu iki ngopo nyek wetamu? Dimati. Iya, Pak. Aku lak wis pondo mawon, ponane dadi manten aku mesti iya aku. Seneng bojone wong akeh. Iki gun lagu ya, Pak. Ya, masuk. Neng ngopas sengaja ngono kok iki piye ngandani kok. Pokoke nek jagongan. Iya nek jagongan iki anak bojo tetep tak jak kuwi ra keri. Mun tiga to. Mun, Pak. Kamera. Ketok nggih bener tutup ya. Mesti. Tambene ra mbak cucukan lho kowe. Oh iya nih. Ora salah ngobong kompor sekali. Lah iya Pak sejauh iki Mas Rencan ngene iki senenge ngene iki artine iki. Ya wong senenge kaya putra ya senenge ngono kuwi. Ora nglurusne ngono iso. Dadi gelo nek Mas. Ya kowe seneng bojomu seneng. Ya anu Mas, engko hukum Brahman dulu. Siap Pak, siap hukum Brahman. Ngopas.
kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget iki kagem iki yayan barang iki tak titipke ponakku muga-muga nek kene nakal tak kon ngoplok. Lah iya no, Ya ampun toh. Nek nakal dikandani. oh dikandani, itu kandani harus dikoplok ya ya. Ojo. Oh iya ora. Cewek sithik. Dicewek sithik lae. Anak tidak boleh kekerasan. Oh no. Iya. Matur sembah nuwun Pak Joko. Sehat selalu Mas. Salam Alhamdulillah. keluarga.